Jaga keanggunan sebagai wanita adat ketimuran gawe nyamping lan gawe kebaya gawe gelungan jangkep. Ayo, udah, ayo dirayu, kuwi dirayu. Kuwi dirayu, sampean iso kayu. Puri ki dirayu kok iso ngono. Lah lho, puri. Iya ya. Paling ora ki ada kata-kata mutiara atau pepatah bagaimana untuk merayu Mbak Puri. Nah, Mbak Puri. Iya, Mas London. Kamu tahu nggak apa artinya cinta? Cinta apa? Cinta itu manis. Asik. Manis itu madu. Ya. Dan madu itu dari tawon. Ya. Tawon itu punya entuk. Ya, terus? Kalau kamu cinta aku, maukah kamu aku entuk? Merayu apa? Nuwun sewu nek tawon kan sekali entuk entupe kan keri. Lah nek terus kowe sekali entuk entupmu keri. Ora cocok. Tak baleni nah no. Lah berarti Ping 2. Malah jaluk ping 2. Ketemu dengan seorang Mbak Puri, paling tidak itu kita harus merayu bisa lewat kata-kata, bisa lewat lagu. Umpama awakmu nek merayu piye, Man? Oke. Cuma kata-kata wes. Kata-kata, Coba lewat lagu. G mayor coba G mayor. Oh. Asik. Iso mawon lho Pak Cah niki napa-napa saged. Serba bisu kok. Bisa. Ya. Hari ini Suaranya ya. Ape? Rai ini sing elek niku nang. yo nate-nate dicet. Pager wong iki. Kupingnya kaya kalong. Nggih, kepengin kaya kalong. Ndase lho kaya tuyul. Ora. Aku bersumpah izinkanlah aku. Biar nyapa? Arep nguyuh. Kok ngerayu ngene yo dipangku kok ditakoni. Mangku. Masalahnya kan kulino mangku. Ya Mangku sapa? Mangku pura. Mbak Puri. Mbak Puri. Ndang, kok malah ngadeg nek. Hari ini Ngangkane sikil ben ora kesamruk. Lah. aku bersumpah Masih ada cangkeme kaya kloset ngono ya. akan kubuka isi dada. Kok iso isi dadamu lho? Isi dada ning jero apa ya ati. Oh, ati ben atine buka. Atine buka, kan ning jerone dodo. Betul. Nek mbok sawang, Mbak Puri iki nek jerone atimu eneke apa to, Mas? Anake yo Belahlah. belahlah dadaku. Iya. Di situ ada namamu. Oh. Bertuliskan Mbak Puri Ratna. Kayak setik biliar tak sama. Nyenyak. Nek sing ngarani jare kaya katembat. Iki bener ya, Mas? Katembat sak mindatanku pengen sak piro. Kok iso? Mbak Puri ben nembang. Kowe wis pita ta apalanmu? Ya iku tok. Ayo melakir. Liyane enek kula takon diriyen Pak nggon menawa liyane kok. Iki mau yang sing rusake malah jambu. Loh, cintaku hanya kamu. Ah. Cinta merah, merah jambu. Bacutnya beda. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat, hangat kuku. Lihat pohon pisang. Bila berbuah hanya sekali. Ya wis kok iso. Ya mau tuh udah apalku. Ya, setelah nada putri mas. Ya. Tadi tes napa? Iya, no jadi aku satu nada lanang. Cintaku hanya kamu.
Ojo sareh. Gunakanlah variasi sing rada lincah titik. Kan musiknya begitu, Pak. Maksudnya panggung harus dikuasai Pak Eko. Oh iya Iki Pri. nakno monoton ora. Menonton nek kowe ngene, dadi penonton iki kalau nyawang apa kok modele kalau nyawang tugu ngono. Oh. Nggak ada pergerakan sama Obah. sekali. Gimana Akeh harusnya? protes ya nek ngisor obah ki dhuwur ya kudu gelem obah gitu Pak Eko. Oh. Ngisor sekolah kaya ngono lho dhuwur lah kok iki ngahi kok. Contohnya kayak apa? Ya masa ada gerakannya. Coba Ladina tadi seperti apa? Sekarang ya. Sekarang. Yo. Ya, satu, enggak. Cintaku hanya kamu. Bagaimana Pak Eko setelah ada pergerakan cocok kan? Cocok. Lah, ini kan Iki perasaan permintaan lho, Bur. permintaan. Oh, nggih. Oh, udah terakhir. Nggih. Nanti ora dipinangkani Pak Eko medhun iso dipidono tenan. Iya, dados ge. Ya, ya. Hanya